Halo guys, tak kei irene ning Pantai Ngudel iki sian ya guys. Pantai Ngudel iki pantaine lumayan dawa amba ngono ya guys ya. Iki aku ning sisih etan guys. Soale lek nek etan ki ombake rapati gede, tur penak ya guys amba. Gak ono wong ning kene iki mau ke. Lho, lek si isuk koyo aku ngene iki ombake sik gede guys. Engko lek sorot suwe ngene ku ombake surut dadi kena gawe renang sakjane. Mergo aku sik isuk dadi sik rawani rada nengah soale ombake sik rada gede. Tuh kan, iki aku merono iki tanggal 31 Mei ku lho guys, Minggu. Pantai Ngudel mergo deke rada njero ngono ya, tersembunyi. Lek mlebu rada adoh titik dadi ora pati rame pantene, penak. No, delok ento iki lek sik pinggir etan ya guys. Iku lek rada sore ngono wis surut kena digawe renang. Nah, pantene walus guys pasire. Walus nemen.